Assalamualaikum. Materi menika badhe ngrembak ngenani pranata cara. Pangerten pranata cara. Pranata cara utawi panata adicara yaiku wong sing duweni tugas nata adicara utawa satunggaling paraga ingkang gadhah jejibahan nglantaraken titilaksana ing satunggaling upacara adat temanten, keseripahan, resmi utawi formal, pepanggihan, pasamuan, pengaosan, pentas, lan sapiturutipun. Pranata cara uga sinebut pranata adicara, pambyawara, pranata titilaksana. Pranata cara menika pembawa acara ing upacara adat Jawa, kayata ing acara temanten, acara kematian utawi keseripahan, acara pertemuan utawi pepanggihan, acara perjamuan utawi pasamuan, acara pengajian utawi pangaosan, pentas lan sapanunggalane. Syarat-syarat pranata cara. Ingkang kapisan, olah swara utawi teknik vokal, B. Olah raga lan busana utawi penampilan, C. Olah basa lan sastra utawi kemampuan berbahasa lan sastra, D. Pangrengga swara utawi sound system, E. Papan utawi tempat, F. Pawiyatan utawi pendidikan, G. Mental, H. Ketewajuhan utawi kedisiplinan, I. Gladen utawi gladi latihan, J. Kasamaptaan utawi. Ing ngisor iki carane gladi olah raga lan busana yaiku setunggal magotra, kaping kalih malaksana, kaping 3 mawasta, kaping sekawan maraga, kaping gangsal malagawa, lan kaping 6 matanggap. Kaping 7 mawat. Perangan teks pranata cara. Perangan teks pranata cara yaiku kapisan salam pambuka, kaping kalih pambuka ingkang nglimputi pangajak pajak puji syukur, atur pakurmatan lan atur panuwun. Kaping 3 surasa basa utawi isi, kaping sekawan pangarep-arep, kaping gangsal wasana basa utawi panutup, kaping 6 salam panutup. Menika wonten tuladhanipun teks atur Pambagyo Harjo. Mahar diking yasring kamardikan nugroho miwasih wilasanipun Gusti ingkang Maha Agung. Mugi anggung sumanda wonten ing jiwangga kita sawegung. Waradin sagung dumadi raharja niskala satu. Mligi katur para rawuh ingkang hangrasuk agami Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sesepuh miyang pinisepuh ingkang pantes sinungkeman, para sanak kadang santana warga, pawang mitra ingkang tansah sinambrama ing pamboja, para rumaja putra, rumaja putri ingkang tansah kinasih ing Gusti, waradinipun dumateng sang yaning para rawuh kakung putri Wreda Muda Minulya. Minangka purwakaning atur keparenga kula ngaturaken pambagyo wilujeng saha ngaturaken akuning panuwun ingkang tanpa pepindhan tumrap karawuhan panjenengan sedaya. Ing salajengipun mugi kepareng kula angambali atur uningu
bilih wontenipun panjenengan sedaya karawuhan wonten ing wismanipun Bapak Raden Mas Sukaryo Wirya Saputra ing ri kalenggahan menika wigatos kasuwun pangestu saha kasuwun anjenengi anggenipun amiwaha putrinipun ingkang asesilih Asih Sulatri pikantuk putra Bapak Raden Kusno Wijaya sekalian saking Semarang ingkang akekasih Adi Sumantri. Lumantar kanthi puji-puji panjenengan sedaya, mugi-mugi Gusti ingkang Maha Tunggal paring nugroho agung dumateng penganten kekalih. Minggahipun ingkang sami mangun bebesanan, mugi saged ambabar karahayon, guyub rukun rerentengan reruntungan anggenipun sami mangun paliwasma enggal widodo nir ing sambekala. Boten kasupen Bapak Raden Mas Sukaryo Wirya Saputra ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan tumrap paringipun dana ingkang maneka warni ingkang boten saged kaaturaken setunggal baka setunggal. Pamangku gati sekalian boten saged caos tetimbangan menapa-menapa kejawi amung tansah nyuwun dumateng Gusti ingkang murbeng titah. Mugi kepareng anglunturaken seh nugroho dumateng panjenengan sedaya satraju kaliyan seh kadarman panjenengan. Ing wasana damar mancung cinupat semanten atur kula. Hambok pilih wonten munamuni galap gangsuling atur kiranging supusita miyang tatakrami kula titah sakwantah nyuwun agunging samudra pangaksami. Nuwun.